Lho, gleleng to wadiake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora usah mecicil kok. Sawan lekane ayo. Hup. Kok isra mandi ya? Oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ora masalah, tonton nih. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Hah, cilaka iki. Iki mesti Antasena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora adong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti glelek. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladéwa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur lho. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Iki arep njawab apa? Ndhet pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo ndhet selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edan iki. Aku manut kowe sapa? Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku ya iya. Wis ra sida wae. Demet ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Panakawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbelani karo wong tuane. Dheweke mbelani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbelani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Kaka Prabu kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu Ndarawati. Yayi. Wale-wale menapa? Sawanipun Ngaraka Ndarawati ingkang sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun Ngaraka Ndarawati dinten sak mangke menika? Wonten ngarsanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yai Prabu keparenga suka sak biyantu bot repotipun Ngaraka Ndarawati Yai Prabu Ngamarta Handra ingkang Guswitarung kasiring samirana mrih sekar kadung ngas
kandanya maweh raras retnaning driya Suraos kados pundi dene mekaten wiya sing pangandika Paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak boten ate kantun tansah tetarosan kan Paduka Kanjeng Kaka Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiya sing pangandika bilih badhe nyuwun sabiyantuning para Pandhawa Kaka Prabu kepareng Mbabarana ingkang sedap Yai Kaka Prabu Dwarawati Yai kula wonten timbalaning adhawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tri Candra klengganing dinten sak mangke menika negari Dwarawati kados nampi welaking Jawata negari Dwarawati kados nampi pagebluk kathah para kawula enjing saged sonten ketewasan sonten saged enjing kapralaya mongko sampun boten kira-kira nganggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindakan gagar wigar tenantuk karya mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken kula sarenarite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Dwarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati Yayi nyuwun pamunten Yayi mboten warab-warab pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung sanget mboten kinten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten Klejeng Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa sababipun Yai Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka bilih badhe nganti ingkang Raka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yai Prabu ing kunjuk Paduka Yai Samyaji sanget boten nginten bilih ing Jawata mila boten namung kula badhe ngetingalaken lelabetanipun Yai Kresna babar pisan boten namung sampun ngrambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged ngudari perkawis menika kala wau mila boten mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Dwarawati menika sampun sinebat kalih-kalih ngatunggal mila kok menawi wonten sukalan ing penggalih Paduka Yai Prabu kepareng bebantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Dwarawati Kaka Prabu bilih sak mangke kepareng Paduka Kanjeng Kaka Prabu saranta sawetawis krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa mila kepareng kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Kaka Prabu Werkudara nggih ora usah dadak nganggo lidah sinambung penemune Dimas kepiye yen pancen Pandhawa dadi sarana waliyaning Klejeng Dwarawati Werkudara sagu najan didhawuhi munggah gunung jegur segara najan ingkang raipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak Kaka Prabu najan kula semanten ugi kadhawan menapa kemawon kula badhe nderek Kaka Prabu najan paribasan kadhawan mlampah ingkang tebih beto barang ngarep kula mboten badhe swara Kaka Prabu Kaka Prabu Paduka midhangan piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya ngaturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak Yayi sanget andadosaken suka marwata suta raosing manahipun ing Raka Indrawati mugi andadosna ing kawuningan bilih
atur kula ingkang sawit Pandhawa ingkang suka sabiyantu boten-repotipun ing Raka Indrawati mboten sanes kejawi namung wanter sabdaning jawut ing sampun kula tampi negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi negari Indrawati tinumbalan pustaka jamus nyang jimat klima sada yayi ratone ratu tama pati-pati lino pranayaka tiasarja panekare becik-becik parantene tan dadi tali asing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra rupita kang reribeti nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Raka Indrawati nata ing amarta Prabu Darmakusuma ndadosaken legek ing driya datan mobatan musik nalika kaya tugu sinukarta ya kaya pratima kencana nglenggahi kanyung pinangka wardu kanyung jarwa ganten wardu jarwa ngecong nadrung abang dulur manding dasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tak kaping nguri kok seban ponamu apa to kang dadi darunane ora lumacan rangke gajah medha saka wantilan kejawi namung utusan sing karang adempel atmajanipun Lurah Semar Lurah Petruk Semar kula Bagong ing wantun minggah Datulaya miyak kang samya sumewa manggala mreng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan tata trap silanira ngacamaken astanira kalih astanira pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Ndrawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat Yayi najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan negari Ngamarta mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumuntun ngatimbalna menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakno anggen jengan dika lenggah Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi Panakawan Petruk padha raja sak praptanira Panakawan
Petruk kantong bolong. Nuwun amet pasang kaliman tabi tinebene nglodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Menawi kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula Sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Iya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayan ning kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho omongan. Iki nang negara utawa ning kraton. Aku wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti umpan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong. Padha arja sak pratanira Panakawan. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kala sawanipun ingkang abdipun Bagong. Ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha harja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha harja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripik. Petruk kantong bolong padha harja sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripik. Punakawan Bagong padha harja sapratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripik. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk, nun slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha harja sapratamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kantur nggih, Den. Ya tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece gitu. Oh ngece piye? Oh nek genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ing ngalembana karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis sandangane ora mingsla, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah, kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikir aku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Panakawan Petruk padha harja sapratamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Panakawan Bagong padha harja sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Panakawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mara gage matur marang panjenenganing ingsun Panakawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan kalawan atmajane? Nuwun sewu.
sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa iya begogok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon nek bengi ya ora gelem mlebu omah ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak monggo-monggo pedak dicaosi unjukan mboten diunjuk caosi daharan mboten dipun dahar iya pono kawan nggih lah kahanan ing konten kaya komo niku ndadekake kuwatir kula gareng kalih Bagong tumuli kula sowan ngersanipun bapak Pak jane eneng apa to Pak nek bapak kuwi duwe pepenginan bapak kuwi duwe kekarepan mbok ngendika karo anak-anak mergo anak-anak iki rumangsane biyen dhek isih cilik dikula-wentah karo bapak mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa nuruti apa kekarepaning wong tuwa barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem terus gelem ngendikane bapakmu kepiye ngene le jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora aku duwe penjaluk apa-apa duwe pengenan apa-apa ku ya ora wong nyatane aku ki ya wis tuwa arep ngopo to wong tuwa kuwi ning ngerti ya bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenmu Pandhawa bapakmu iki tukang ngomong pundhenmu Pandhawa negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang negara ingkang kondhang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adan sabene negara Ngamarta iki wis beda kaya biyen papan-papan sing maune tentrem papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen ngendi-endi dalan padha bentak sirah ngendi-endi padha regejegan ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele mongko papan-papan panembah ora padha diparani sing dipaparani papan-papan maksiat tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral nggih kuwi apa Petro oh iya lali ya biasane aku ki omong karo piai-piai terpelajar lah iki nalindra mongko nalindra wayang ayo krisis moral ora ngerti krisis kemanusiaan kuwi apa manusiane krisis iya piye ya jelaske Gong kono terserah wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani nggugu karepe dhewe ngudel bingung numbuk bentus apa sing dilakoni dianggep bener mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe bener ing bebrayan lan bener sejati cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana bedamen nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani Truk iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Wong bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku wong nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya dinia, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ing negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula
Pendhawar tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Mergo apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari kang adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo kepunden kula Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro nggih. Wis. Gong, kowe kok kaya ora aktif to? Mengko deleteng kas. Apa urung-urung kok kon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama iki glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe Werkudara Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Rasa dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke Dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadimati. Kurasen aku ora bakal wol. Petro kandhara bapakmu. Nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadimati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nyekel dit grusah-grusuh kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teriak solasasasi terus. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun Sinuwun. Malah samangke daya-daya ditermangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Kono kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk. Iya kono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinuwun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke taman pegebluk. Ndarawati ke taman pegebluk? Heeh. Terus
isane Waluya Nirmala Temah Jati Jang Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus miyang Jimat Limasada monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati timbane awake dhewe ngamarta ki peraturane iki antri kok sing dhisik ya didhisikke sing keri ya dikerekke mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup wis kalah star karo sinuwun Ndarawati ya le mulih yo sik kok sik piye kowe terus piye kowe aku ora iso matur apa-apa wis entek pikiranku Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petruk kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati uga mbutuhke pustaka Jamus Limasada sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar wis ora iso piye-piye mulih seneni bapak kowe duwe ide ora Gong kowe duwe ide ora duwe nang ideku ki engko kisra piye wani ora payo aja ngene ngraton nek kowe ora wani ya mulih nek kowe wani aku tak maju pindah lemu tengok kono kowe nang mburi kene aku tak matur ning kira-kira engko piye kedadiane piye ya ketoke kedadiane geger wong aku ki wong ngawur soalé truk ning ngawurku landasane siji lho apa bener meng kowe tok nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah nek landasanku bener wo lah mbok bumi walek watu tak lakoni ya coba saiki kowe maju kene aku tak ganti nang mburi heeh ngene ya wah ngati-ati lho Le wis tenang wae wis tak pikir apa kae kowe pokoke ngasuh tengok kono heeh midhangetke pidatoku oh iya ora kaya kowe tredhak-tredhok ning ngrampungi karya mono kawan Bagong arep matur apa lho namung dados wakilipun Petruk kok sinuwun iya kula ajeng nyuwun pirsa sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada kagem dinggo tumbal negara Ndarawati sebabe Ndarawati kenging napa kena pagebluk stop cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih iya Bagong wangsulana siji panjenengan percaya Ndarawati ke taman pagebluk mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh arepa kadang tuwa iki nuwun sewu iso lho ngapusi dasar mopo kok kowe wan matur kaya mengkono ngaten dasar kula mang penggalih bener apa ora pagebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang ayo aku sok nganu ya nun sewu nggih basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa iya ora apa-apa nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe apa to sebabe kok ke taman pagebluk merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani kon manembah ya ora gelem kon tumindak apik ya ora gelem anane mung tumindak ala anane mung tumindak jahat niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke taman pagebluk iya bener nggih terus saniki sampean kula aturi menggalih jagat niki negara pundi sing ratune jahat Prabu Dasamuka nika arpa ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate iya Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana niku ratu jahat Kurawa niku angkara murka niku ora ke taman pagebluk ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Wah, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati karo Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa.
teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ke Taman Pegebluk kok Ndorowati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Lima Sada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Lima Sada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka Jamus Lima Sada ajeng diparingi Sinuhun Prabu Ndarawati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Lima Sada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Lima Sada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Lima Sada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ke Taman Pegebluk niku menimbulkan sawijining persasamenge. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ke Taman Pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Nggih. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Lima Sada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Lima Sada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njurpe kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebacut digawa, lek arep goleki nendi, lek arep nglarah nendi. Ah, ngrekoso. Wis Kurawa krungu Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Lima Sada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantik panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Bagong. Kono terus rampungi. Lho kok rampungi biasa kowe iki?
Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sundrawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwe ngono kuwi. Cah jirer. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalah apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglebet pustaka Jamus Minang Jimat Limasota. Ya ora? Ayo kowe muni yo. Muni ayo apa ora? Heeh. Pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yai Prabu Ndrawati. Sing tak arani palsu? Yai Prabu Ndrawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yai Prabu Ndrawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa paukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iki. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atuhnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong lah. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Minang Jimat Limasota. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unekke sampean ya mung entuk wedang segelas, kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu, kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sunan Prabu Ndrawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yai Prabu Ndrawati. Mergo kowe wani kurang ajar Yai Prabu Ndrawati, iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya betes wono bobat tegalan. Ndrawini kaya grojokan. Kowe wani nges marang Yai Prabu Ndrawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gicokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun karo panjenengan. Nek nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabarane manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula gawe duwe wates kok sabarane manungsa ora duwe wates. Ngoten? Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadi rejek. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek.
ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wae loro ana apa-apa tak tanggung dhewe ana minggat mulai ana cah jireh sampean muni pripun nek pancen wani karo aku ayo ngadeg cecek padha karo aku oke mengadeg kok angel Mas anggepe kaya kula niki wedi karo sampean wah bagus we ngece nek iki wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunake bagus kowe wani padha sekecap karo Baladewa wani malang krek ngarepe Baladewa tegese kowe wani karo Baladewa mestine wis tak waneni wong sampean yo ngeyel kok sampean niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe oh alah dumeh kula ming kawula cilik dunake wong kere wong gedibal wong melarat mbok sadar sih nuwun mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere neng nek piyayi nek ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu kere ora wedi karo piyayi lho lho nek ngono kowe wani karo aku ah iki nang kene iki suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar sampean ki eling ngono sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki duit 155 tahun niku njur gaglakan apa ngono tak takon Bagong iki kowe kudu nyoblos aku golekno wong 40 Petro aku golekno wong 55 Semar aku golekno wong 45 kaya ngono kok sampean ra kelingan saniki bareng lunggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia aja dianggep ning rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedeping netra wah sogok gogrok saka kursi sampean muni ae saiki suwe-suwe dinengke kok arep wani ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara ora ngerti wong anggere ono panganan mari kok nekat anggere panganan kok mari rumangsane ora anggepe sak penake dhewe wis saiki tak takon karo kowe kapan kowe omong nyata kawan Bagong jadi nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset sprene isih mancek watu nyok kena banyu nyok ora manut ombake ora terrealisasi babar blas manusia macam apa wah aku malah suwe tratapan Gong arep dadi apa kowe nek omonganmu kaya ngono kuwi nya satu seneng ngegrab minggat ngono lho kok digawe decar kon ngegrab wah iki ngisru-ngisru ya Tru aku wis menteng-menteng wani tenan malah kowe sing jireh kowe sing wedi rasa nyangkem meneng iya nek nganti dadi perang piye nek dadi perang piye lah tandangan waduh ora sak melu-melu ora apa-apa malam ini tanpa Petruk Bagong jalan waduh ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak padu ning dalan utawa padu ning negara iki kowe saiki bali nanti lho ning omahmu bali kondo karo bapakmu bali kondo karo bapakmu kon ngurungke le bangun kayangan bapakmu kon ngilu karo cengele kon ngilu karo gicoke Semar ki mung gedibal bapakmu ki mung kere bapakmu ki ora duwe kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa bapakmu ki duwe apa Bagong kondo kon gagas karo kanane cecak untal cagak cepul kayu bulan utang entong lintang tangan kelakone cepak wurunge Bang le sadar le
Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Widase rupane. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang krek ngono kuwi Gong. Gong iki nang negara le sabar kok ndak kliwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kudus kowe. Tekene ra tekan Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni lho labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing ngomong unek-uneke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar iki wong goblok. Ngapa iki? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno. Mangkel tenan aku. Baladewa menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek ganjeng kowe wis ngece karo bapak. Seduma bathuk senyari bumi. Nadana wong seduma jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring yudi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Luwe wani karo Baladewa sing kawedeni omamu. Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe saka kadhetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye ngomong? Piye lek ngomong? Sapa sing cilik gedene saka kadhetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Belum. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso ngrangkai bathange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi bathangku? Wis mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki ngrangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge mateki wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso ngrangkai bathange Petruk, ameng salah kata. Maksudku bathange Bagong as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pamane wong nek kadhedan. Nanti wong nek kadhedan. Omonganmu iki nendi papane wong nek kadhedan metu Jawa, ora metu Gretel negara legane ati kowe. Yo! Kok bali rene to, Kang? Ameng aku si Baladewa kok pira wae. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dhek bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, aduh kowe ora. Wong iki nek delok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton ki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik. Ngene nek cacik cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik to? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung jenenge apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis ngono ta ndang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiak kowe. Wah. Aku lino dolanan nang omah senengane. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng.
Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa ngertina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabadewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati. Iya, iya. Kalungi kembang ora? Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora? Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Are kok menawa aleman bareng. Kana lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Gak aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya soko. Kan nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendelik-mendelik tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyun pamit nggih Ndara Werkudara. Oh, dungu nggih. Ndara Werkudara nyun pamit. Iya, sing ati-ati. Ndara Kulasdewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya, Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantan. Kula sapa teng gubuk asmara niku kali niki. Wong edan. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang mitraning asta ning asta kula wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayonan kaliyan Petruk Kantong Bolong sumawana Bagong mugi wonten sukaliraning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos muruk mubal karepsanipun mekasan sak mangke dados pasuryan kan Panakawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu. Nun maring dawuh Koko Prabu Werkudara nggih Siadi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka Jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati lawan Semar lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot wah aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku lan aku percaya lawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasisaning barep kakangku Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng minta dhateng sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing Jawata Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang iya iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu
Kang mangkono Werkudara budhana kang padha siba jenenging Sunarsa kundur ngedaton. Yo mestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun Kakang. Purna gatining waranggilan. Sanata sawetara ngedaton truk saking dampar ketuna kinapit gambaran ganding kadharaken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wae. Paripurna sang nata Gong kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Ora pangling kae Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awak dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis, rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi konane, Tru. Kowe wani? Wani ngopo wedi? Pokoke nganggere tekan kene rembugan sing apik-apik, nek ora kena dijak rembugan, apa boleh buat? Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat, Truk. Ya, ya manut karo kowe kok. Heeh. Apa keparanggul mung kowe ngayuda. Kewapak bawat nyobentar bawat nyobentar. Oh, kewapak nyomong kowe ngalogo. Oh, Ndara Antasena. Ndara Antasena? Iya, Petruk. Iya, Baguk. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon mbondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kaya Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep ora do genthro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane, iya omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Iya. Wigatine ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Terus geger. Geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho cah gleleng e padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu pandhalmaning mungsuh.
Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegeblok niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Ya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanur maling jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar anu Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar iki wong ora duwe, Semar iki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ono. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to. Alae kok diuwak kok. Kene-kene ndelokke melu ngeleh. Oh, caedan. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono, mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawuh Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Akeh kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja piye? Nek tekan kene aku diajar. Ya terus. Mesti modar. Piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak belani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Kok soalé kowe iki wonge gleleng kok ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nah biyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Aku padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun nek Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kowe soalé wong gleleng kok ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng, yo. Walah, terus mbok yo. Aku ya terus. Ora, Antasena karepe ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku terus. Moh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon to. Moh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Moh, aku tak ning awake Petro wae. Terus nun ngambat ambekan. Petro sing ngambat ambekan udu kowe. Alah, janyu. Kowe banci ndek banci landan. Oh arto irane apa-apa aku ora manut, pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambat ambekan terus nggih. Titiprane mangan anong tari jotho.
Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hang. Oh. Kok ya iso masrep ngono ya, Tru? Ah ya Ndara Antasena iki ayangku, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Waduh, gleleng tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles dumpi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding ding ding. Mudara. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya goreng ya entek. Iya, unek-unek ki Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak njajal ambles dene nggih, Den. Yo, ambles nombi. Carane pripun? Ngampet-ambekan terus nelikan. Ho! Wah. Halo. Ding. Ah, pujak-pujak kan jegluk sapi tang ndasmu. Kowe ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Wah. Nek mabur sikile ngedruk lemah ping 3. Weh, gong. Kilo, gong. Wah, jian, waduh, wah, sip le, liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dugulmu kowe. Wah, medun, iya. Apa kuwi? Aku menteri-menteri kowe. Wah, anggere Ndara Antasena ora gelem ngomongi aku ditenono. Iki jenenge Mbak Cilatan. Lho, kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Apa kok juru mujek-mujek elak? Elek kok elak. Mujek-mujek elek. Pripun, Den? Lho, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Rikata tiyang Gatotkaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta maneher saktinira ing ujaran wang Ndara Gatotkaca ya kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka Lho nun ya takoni kuwi jujur nggih kowe wani karo Syawa Mandura ya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong adimu kenapa ora ngandani. Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Mbah Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakatan rampungi. Yen kowe ora manut aja nglakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir malang kerik loro kabeh ben kaya teko sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru mergo sampeyan nuruti karo kekarepan Sri Prabu Mandura mboten napa-napa ajeng nenjak napa sampeyan tak turuti sak gedhik sampeyan wani karo kanca sing tak wedeni apamu ora minggat aja takut tak potol ndas wah iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun to
apa-apa pun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Ora bakal iso glawat. Ayo Sambato. Sing dinambahke Ndara. Potol sirahmu. Potol wae. Anggepe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangku Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den. Sambato. Den iki mboten kencang-kencang niki ora kencang-kencang niki. Niki gulune mlintir niki. Ya wen. Tak bablas ke tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara tugel. Mati dereng aku. Pun monggo mangkateni mboten apa-apa. Sambato, yen to aku tegel karo kowe marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjengku Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pun. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wedan. Iki ngopo iki? Dan ganti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok. Mana sing jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Ganti aku ora petruk terus. Masa aku mengleren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng ro petruk. Ning janji. Nggih. Ora aku gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk kepruk watu ndasmu. Kowe iki ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kowe iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Yes, ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo minta elek. Nek aku mlebu ning awakmu, ora tau minta elek ajar dhewe iki. Wong ngring iki aku krasa itu minta elek ajar. Agak wis lan jeblok wetenge. Ora bongok-bongok to kok. Iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis wis. Yo. Ampet-ampekan. Stap mlebu ning awakmu. Kon merem kok. Aku tak mlebu ning awakmu ya kok. Nek sak mlebu ning awakmu aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono bae ya kok. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah. Aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tak kene ndi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setane. Kok arep pedhot-pedhot to napase. Tok. Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet-ambegan. Oh iya lali ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok didesek. Kapora kowe. Kok tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sadodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora diudumbulke sing isor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur.
Gas tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Kok anjal maning jajalan tenan. Udane truk ra. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ra. Kok medun, mah. Kowe nak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medun. Dung jelek. Lho ora nggo gleleng to. Ben jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndorontarja. Siap. Ajare terus. Iya. Wah, tak ngasuh genti aku. Kaya es teh ora dombe lho. Ora. Oh iso lancang es tehku barang dombe. Ayo, amos ora merata, saya merata imbang yen padha-padha. Iblis lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi meng kowe tok, Pak? Aku saiki kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Kowe la edan, ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ah wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Puranyata, golek Petruk. Hah? Golek Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Kowe aja ndelike Petruk. Kowe ndelike Petruk lak katutke dosane Bagong. Walah, kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jaja. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jaja nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pak Kunjaran. Wah, oleh mayu. Rangket leboke Pak Kunjaran. Ora ngerti kadidayane Bagong kowe. Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyoto. Hah? Kon jedul. Mabur Pak, oke. Piye? Kok nimblis apa piye? Rampung dening aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Lho, gleleng to wadiake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora sama cicil kowe. Sawan lekane ngadio. Hup. Kok Islam mandi ya? Oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ora masalah, tonton iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Hah, cilaka iki. Iki mesti Antasena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti glelek. Mula aku wegah nek njengi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Iki arep njak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangu di selawe kok.
Padha aku yo duwe selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku. Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndarantarja sing tuwa. Padha, aku yo iya. Wis ra sida wae. Demet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kowe ngejak apa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Kok ngrasa melu-melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Nggih. Kok bali Gong, arep ajar dhewe aku. Malah ngrekoso. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora. Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dintekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak ngomong, gumut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok gumut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut, sampeyan ngejapi aku ya wani. Mergo aku belani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendikane Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Gareng karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do mudarasa kok do ora ngerti males kabecianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura iki kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Mau nek kepekewo ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, bangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wasulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas.